Hego. Ibu dapur ke? Ibu tukang ubah-ubah. Ibu dapur tukang sulit-sulit. Jogetnya nangar pawon. Nangar pawon iya. Ya pancen sih. Apa urung rampung golek liwat? Sing gadah hajat. Oh iya, Pak RT. Pak RT. Monggo. RT monggo. Pak RT. Mriki, Pak. Pak RT monggo. Pundi niki piyayene pundi? Derek beksan. Derek joget. Piyayene? Niki sing agung. Oh, batik lengan panjang nggih, Pak. Nggih. Nggih. Pak RT. Ayo, Pak, monggo. Ayo, Mas. Dicak mawon. Niki mike mboten dugi. Pak sinten niki pangapunten? Ayo, Pak Devi. Dicak. Pak RT. Monggo. Engkang kagungan hajat ya. Monggo Pak kula pun mriki niki lho. Nggih. Leres sing kagungan hajat. Saking lo gending kula mriki. Oh, ya, orang nang dalan. Saya ditolak mentah-mentah. Oh, ditolak saya. Ngapunten Mbak iki. Estu Pak niki mboten ngajo mangke saestu. Oh, nggih. Aman tentrem. Ibu dapur. Pripun, Bu? Goyang dong, masa jogetnya nang arep pawon. Yang panas banget nyong niki dah. Mulane metu. Silar silir ning pantelo Para ibu penari latar.
Penari latar temenan. Penari latar temenan ki oleh joget buket banget ngasih kutul ngisor iki. Bener kowe. Ibu kae sapa kae? Ibu kae lah oleh joget kutul ngisor iki. Sayang banget yakin. Kayane golek ngulik jangan karo kayak iki. Dari gelis jadi ya. Ibu siapa ya? Ibu Wari ya, juga kayak gitu. Ibu Wari. Iya. Sudah gane, mau pergi ya, tenang Pak. Oh iya. Iya. Sudah gane. Ayo Mas. Aman tentrem. Silar-silir ning pantelo. Yo. Sampun Ibu Dapur. Semangat banget kok ya. Ibu miki jenengan goyang apa? Goyang blender. Goyang blender. Angge sami-sami.